Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kaliyan Nayantaka Production Wonogiri. Ing kalau dalam menika kula badhe nyobi ngaturaken sedheripun bawa sinom ing mangke saged dipun dawuhaken langgam menapa kemawon bakunipun larasipun sami. Namung radi beneh saking padatan ing wekdal menika kula badhe nyobi ngaturaken sinom molak-malik saking laras pelok padet barang dados slendro 6. Kados menapa bawanipun kados ing ngandhak menika monggo kita gladhen sareng-sareng mugi-mugi koleksi bawa menika saged dadosaken sarana kangge gladhen tumrap ingkang remen dhateng budaya Jawi. Matur nuwun. Kawiwitan saking laras lu alit nggih. Sun rewangi lara lapa mau bengi aku ngipi nunggil kelawan dika kemul siji den karoni saratane den rengengi tembangira sinamuyo wancine kajulung kembang ademe kepati-pati eman lamun wong ayu yen kena godha makaten kala wau para pamirsa salah satunggalipun bawa sinom ingkang kula wolak-walik saking pelok barang dados slendro 6. Terus menika werdinipun mbok menawi mboten kelentu kados ingkang badhe kula andharaken ing ngandhap punika. Dados sun rewangi lara lapa, sun rewangi lara lapa. Nggih. Mau bengi aku ngimpi, mau bengi aku ngipi. Tadi malam saya bermimpi. Ngimpi nunggil kelawan dika. Ngimpi nunggil kelawan dika. Mimpi bersamamu, mimpi dengan dirimu, mimpi bersamamu. Kemul siji den karoni, selimut satu dipakai berdua. Sartane den rengengi, dan juga saya nyanyikan sebuah lagu atau lantunan lagu Tembangiro Sinom Wuyung. Lagunya lagu tentang sinom kasmaran atau lagi jatuh cinta. Wancine kajulung kembang. Kalau tidak salah itu artinya
saatnya musim kemarau ya, jadi dingin. Nek kalau di Jawa itu namanya bediding atau musim kemarau. Makanya ademe kepati-pati, dinginnya luar biasa, sangat menusuk tulang. Wancine kajulung kembang, ademnya kepati-pati. Eman lamun wong ayu yen kena godha. Eman lamun wong ayu yen kena godha. Sangat disayangkan kalau orang-orang secantik kamu tergoda oleh pria lain. Mbok menawi makaten maknanipun menawi kelentu kula nyuwun dipun leresaken. Amargi kula namung tiyang dusun, kirang seserpan bab basa, kirang seserpan bab menapa kemawon. Namung pangajeng kula mugi-mugi video menika saged ndadosaken sarana kangge geladen, kangge nambah-nambah bothekan nggih. Bawa-bawa ingkang kados kula aturaken kala wau, bawa sinom ingkang sampun kula gubah saking pelog barang dados slendro 6, lajeng mengke dawuhipun saged langgam menapa kemawon ingkang cocok kalian laras menika. Mbok menawi makaten nggih para pamirsa, kira langkungipun nyuwun ngapunten kula namung manungsa lumrah kathah kelepatanipun, kasampurna namung kagunganipun Gusti ingkang murbeng dumati. Matur suwun dukunganipun lan tulung menawi mboten ngrepataken dipun subscribe channel menika kersanipun tambah ngrembaka budaya Indonesia dadosaken panglipur tumrap kita sami. Barokah kagem panjenengan sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.